Lho, iku lho mik Nah, wis piye? Le ngomong baleni sih. Lah le wong napa? Ki pas loro mau lho. Le ngomong baleni. Kowe lho wong tua kok manja, mik ngono dijupuk dhewe kok leren jupukno. Tuweke mbok tawani mik iku ndak. Lah iki lho. Lah nek cah cilik mik ngono ya pantes paling-paling nek nyedot cicit. Lah aku tuwek mbok tawani mik. Kenapa? Walah ya kaya diesel 7 PK. Langsung kimpir-kimpir ya. Ngawur ae, pengeras suara iki lho jenenge gak mik ah. Adah kondo. Kok adah kondo iku? Lah iki apa ora adah kondo? Oh iya. Salam kawilujengan. Lho, kok salam kawilujengan? Konjuk dhumateng sedaya kemawon sederek Sendang Sari. Sendang Mulya. Heh? Sendang Mulya. Sing bener ndi ya? Sendang Mulya iku lho tulisane. Oh iya. Desane Sendang Mulya. Sendang Mulya. Dukuane Ndang Sari. Ndang Sari. Leres Serbu. Leres Serbu nggih. Eh. Ndang Sari nggih. Kula tak baleni. Ya. Salam kawilujengan. Salam kawilujengan. Mugi kasalira kajiwa sedaya sederek kula Sendang Mulya dukuh Ndang Sari. Betul. Tansah rahayu wilujeng. Ya ta?
tuku klambi ning kutha Blora. Apa iku? Muga warga Ndang Sari pinaringan panjang yuswa. Amin. Tuku klambi rupane putih. Sing tegese. Muga-muga warga Ndang Mulya Ndang Sari rejekine akeh. Amin ya robbal alamin. Ya to. Iya. Tuku klambi rupane biru. Apa iku? Rondo Ndang Mulya Ndang Sari lemu-lemu. Kok ngawur ae. Lho kok iso ngawur piye le? Kok rondo Ndang Sari lemu-lemu kowe apa ya wis survei? Lho. Aku teko kene mang jam 5 pajar. Teko kene jam 5. Iya. Terus? Ibu-ibu iki do ngenget boges, do ngenget pasung. Tak teliti. Wah iya. Mok teliti. Wong Ndang Sari lemu-lemu. Iki mertandani nek piyaine ayem. Lemu iku ayem. Ayem, apa-apa sarwa cukup dadi atine ayem. Apa Ya. sing dipangan dadi barokah, dadi berkah. Iya. Terus dadi daging ndadekke terus awak lemu. Lemu mergone awake ayem. Atine ayem. Ya terae bener cah. Masih omangane akeh. Ya to, Apa? nek pikirane panas. Iya. Sesuk cah banggo bayar bang plecet urung ono. Bar sesuk BRI, 3 dina kas mindringan manci. Lah Iku lak kowe. mangano 3 piring sedina ya gak iso lemu. Padahal Mergo no. pikirane panas atine grangsang. Padakno kowe ae. Sapa? Lha kowe? Lho, nek aku jelas wong terkenal Lu no. kok terkenal piye? Adek ora gene yo. Terkenalem lho ning ndi? BCA kenal aku, Mandiri kenal aku, BRI kenal aku, Bang Titil kenal aku lho. Dadi do kenal kabeh gak terkenal Iku omongan. terkenal kaken utang. Kok model. Tapi kan gara-gara iku dadi dikenal ngono lho. Gara-gara iku terkenal piye? Terae wong sing ayem akeh-akehe wedok. Iya. Ning nek kanca seni sasi-sasi iki tetep ayem. Kok ayem Lagi mbok sawang delok ah. piye? Panjak-panjak Bu Sinden raine ketok semringah. Ketok semringah. Oh, iya, toh. Sebabe apa, Pak? Lho sasi selo kan panjer akeh. Panjer akeh. Wong seni iki anggere panjer akeh. Iya. Paribasane raup ae nganggo sprit. Beleh. Kepuk apa ki? Oleh adus kanggo Coca-Cola. Adus nganggo Coca-Cola. Apa apa mau? Kemu. Kemu. Nganggo Nganggo apa? Fanta. Weleh. Turu bantalane wak pindang. Wak pindang turu apa ora? Lho, Rubung sasi semut. rame panjerake kok. Lah nek sasi bar iki sasi besar terus suro. Suro. Sasi suro. Lah nek do sasi suro to poso, Kenapa? do mangan BPKB. Do mangan HP. Ana sing mangan TV. Lho TV apa pangan ora? HP digadekno didol tukoke beras ki apa ora mangan HP. Lho, Terus? BPKB gadekno. Ya digadekno. Mlebu gadean, mlebu bank, Iya. nggo jaminan, duweke Ditukokno. nggo tuku beras, kok Beras. gak mangan BPKB. Kok ngawur ae. Ya ora. Ora masalah. Paling ora nek sasi apa sepi, sasi suro apa poso kaya aku. Kudu duwe sampingan. Ulah gayam. Lho kok gaya piye? Kowe ndek sampingan apa? Lho aku ning tempelan Heeh. dodolan lontong pikulan ah. Dadal apa, Le? Lontong pikulan ah. Lho, dodol tek lontong pikulan. Lontong pikulan iku batine akeh. Lho, Ning kono iso nggo sampingan nek sasi sepi ngene iki. sik ah, tak urus iki. Kenapa? Lah wong kok dodol lontong pikulan, lah untune sing mangan gak do protol. Lah wong lontong ate lontong pikulan iku ndak. Maksudnya Apa ya iso dipangan? Maksudnya bakul lontong sing dipikul ngono kae lho. Berarti bakule lontong gak iso mlaku. Bakul lontong dipikul berarti bakule lontong iku gak iso mlaku apa jempor? Lah kok Apa jempor kena iki? stroke? Lho bakul lontong sing dipiur-piuri apa jenenge brambang terus dikeki kuah. Wah. Lah wong bakul lontong dipiuri brambang dikeki kuah gak peren mripate. Bojo iki piye le cah? Iya ya. Ono bakul lontong ate dikeki kuah, bakul lontong dipiur-piuri, raine kelilipen brambang, iji disori kuah, pereh kabeh. Bakul lontong sing dikeki ning godhong jati terus diketok-ketok. Berarti iku jenenge iku bahaya iki. Jenenge bahaya? iku mutilasi. Lah kok mutilasi piye? Hukumane jero. Lah kok iso? Lah bakul lontong mbok nduwur lontong terus mbok ketok-ketok. Iku jenenge rak mutilasi, pembunuhan. Masyaallah, angel lembah cah omongan karo wong tuwek ya angel. Hukumane jero iki. Alah bakul lontong ngono kuwi lho. Bakul lontong piye? Kowe tau ngerti bakul lontong pikulan ta ora? Gak. Lho,
Kok gak tahu? Rohku ya bakul lontong biasa, no bakul lontong pikulan iku piye? Pikulan nek dienggo lontong iku ndak. Maksudnya bakul lontong sing dipikul ngono. Lah ya berarti gak iso mlaku bakul lontong kok dipikul. Bakul lontong sing dipiur-piuri Brambang. Kelilipen. Bakul lontong sing Ya wis pokoke dodolan lontong. Lah iya kok apa iku marai gelut ae senenganem. Cano mok dodolan Lho lontong. kenapa sing penting usaha daripada njaluk wong tuwa? Calno lanang sisan nek dodolan lontong. Lah kenapa? Lah umume sing dodolan lontong iku ra wong wedok-wedok. Lah lanang yo ora oleh berarti. Sing kreatif para pake iki lho. Lho kuwi lho kowe Lho. Kreatifem lho apa? Lho samping aku ki roh apa ora? Lho apa? DPRR. Belah. Lho DP umume ya DPRR. Lho. DPRR ya apa? Iku nek umum. Wong aku ora umum kok. Lho kok ra umum DPRR? Aku kan bolone bawa. Basa. Biasanya ketemu nang gone sekolahan kono lho. MI Plosorejo lho. Terus wong gendeng-gendeng Lho, macammu. DPRR. DPRR ya apa? Dodol pentol rono rene. Oh bakulan pentol kok DPRR. Tapi kan kreatif ngono lho. Kreatif apa? Kok nek sore DRS. Terus dodol roti surungan. kok ngawur ae. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah. Ketang koyok dene apa kae? Colot kidang. Colot Utawa kidang basane Jawa kae ngono kae le. Saiki ya sesuk ora, sesuk ya saiki ora ngono kae lho. Mencolot ngono kae. Kaya dene Apa? ya colot kidang ngono wae lah. Ya. Awak dhewe Trimanggala budaya ditimbali meneh. Sowan nang gone Sendang Sari, Ndang Mulya kene. Betul. Pinganane wayangan ya ora apa-apa. Gak apa-apa. Gak masalah. Ben ora bosen Ah. diselingi. Dadi dikolaborasi, dikreasi. Ya, Ben betul. gak ana rasa bosen. Sing penting tetep tresno budaya Jawa. Betul. Kuncine iku. Betul, Pak. Dadi wong Ndang Sari, Ndang Mulya iki ora mung gembar-gembor ning langsung praktek. Lah kok gembar-gembor iku. Contone tanggane dhewe Tonggone dhewe kenapa? tempelan kae to. Tempelan, ya, betul. Akeh pengusaha sukses. Bakul sate ono. Bakul sate akan berah sukses-sukses. Ya to, showroom mobil ono. Showroom mobil ya akeh. Showroom sepeda motor pirang-pirang, malah saiki sing lagi apoke berkembang. Apa? Showroom sepeda listrik. Oh Ora iya. kurang. Betul. Nyatane gas desa. Kenapa? Wah, Pak Lurah yo kadang bengak-bengok. Mari kita lestarikan budaya Jawa tinggalan dari nenek moyang. Mari kita lestarikan, ning gak tau nanggap. Lho, nek warga kene ora bengak-bengok, ora gembar-gembor, ning langsung praktek. Gak usah gembar-gembor langsung praktek. Lho iya, Melestarikan budaya Jawa. Ora mung timo uri-uri, ning uga urip-urip. Iya. Budayane diuri-uri, pelaku senine panjak ketoprak sak rombongan diurip-urip. Urip-urip Mergo apa? Mergo apa? Ya saliyane awak dhewe iki nyukupi butuhan dhewe, Iya. ya uga duwe tanggungan nyukupi butuhane keluarga. Dadi wong seni lah ya umum kaya wong-wong akeh duwe butuhan. Ben iso urip ya, Pak. Mulane diurip-urip karo warga kene ya Iya, matur nuwun betul. banget. Ibarate muga-muga prabeya utawa dhuwit sing nggo nanggap ketoprak ibarat banyu ora kutah ning malah tambah upamane jeding ora lokak ning saya. Apa, Pak? saya Oh, kebak. saya kebak ya. Ayo. Ki anu Kenapa? Bapak panitia, aku nuruti karo Bapak panitia. Kok nuruti apa? Winganane rek kepethuk Pak Mas Slamet. Ya. Aku dipeseni karo panitia Pak Kemet. Dipeseni piye? Dipeseni piye Mas Slamet ngono. Supire Trimanggala iku lho. Iya. Pokoke no nggone Ndang Sari, engko golekno dagelan sing modele kaya potelot ngono. Lah niki Bapak panitia jenengan kula betake dagelan sing modele kaya potelot. Kok potelot tak? Lah modelmu iku cilik ngelencir ngene. Lah ora nrimakno ingon. Lah terae pakane ya kuru aku mok kon lemu. Sedina pakani ping 3 ya panggah ae. Kowe iki jane sapi mangan lu ngono domeng ngono apa piye kowe iki ya? Kok sapi mangan Angel-angel lemu nam. Angel piye? Kowe ngerti ora lakon iki mang? Lakone kebo marcuet. Kebo marcuet. Lah iya. Tak takoni. Kenapa? Kebo apa sing iso nggugah wong turu? Kebo apa sing iso nggugah wong turu? Ayo, kebo apa sing iso nggugah wong turu? Kok kebo marcuet mau? Ora iso. Kebo lairan. Salah. Lho,
Lah kebo lair kebo manake iso nggubah Kebo ucul. Peru. Lah kebo apa sing iso nggugah wong turu? Kebo sing iso nggugah wong turu. Kebo apa? Kebocoran banyu kok dhuwur gendeng. Lagi turu kebocoran banyu wah sudan lho iso nggugah wong turu. Ngawur ae. Berarti kowe ora bab kewan. Lho rono. Saiki tak bedheki. Takono aja angel apa ki aja sing gampang. Lah piye? Takok karo aku ki nek gampang aduh kentengen oleh aku mikir. Takono sing angel sisan. Gue man. Oh, gue man oleh aku mikir. Angel Takono sisan. sing angel sisan pira jewone segara kidul. Pira akeh lintang ning dhuwur langit. Lho, contone iku. Lho tenan Lho, pura. iso, lho. Purwodadi kotane. Sing dadi nyatane. Jagung bakarane. Njuk, Lho, kok njuk iki? jarene mbok Tanggung perkarane. tanggung perkarane. Kebo sapi sing digugu Keloe nah nek menungso entute. omongane. Ya omongane. Kok entute. Tak bedheki bab kewan iso tenan lho ya. Oke. Saiki tak bedheki kewan-kewan apa sing paling cilik? Bongko kowe. Alah ngono kok Tengung. Lho, kurang cilik. Tumo Alah ana sing cilik neh. anak Ora iso. tumo. Halah tumo iku kok tumo terus. Putune tumo gagea. Semut kecepet. Alah semut kecepet telek. Din. Alah ngono tok kon golek apa bedhekan sing angel. Kowe ya roh. Lho aku ya ora lho. Kewan apa sing paling cuwili? Anak gajah. Anak gajah kok iso cilik. Lho anak gajah cilik ah. Ora iso anak gajah mudi kok. Lho anak gajah jenenge Bleduk. lah ya iku ora cuwilik bleduk. Bleduk iku cilik apa gedhi? Cilik. Lah iya Iya ya, berarti sing paling cilik anak gajah. lah piye carane misahno gajah cilik karo gajah gede? Lho ya gampang ah. Gampang bedhekan ora bermutu. Piye carane misahno gajah cilik karo gajah gede? Lho gajah gede dilebokno truk. Lho kok Lah terus ya sing cilik yo ning ngisor, ora wis iso iso pisan. gajah sing gede mencolot mesti marani anake sing cilik. Lho. Ya berarti gajah cilik dilebokno kebun binatang, gajah gede dikek ning omah. Oh, gajah iku kewan gede. Gajah iku kewan rasa. Nek mbok lebokno omah, jebol tembok iso marani karo anake. Dadi kumpul neh. Lho. Anakan gajahe dipateni. Kok mangkelno Diamuk wong. karo mboke ditelale bongko kowe. Lah piye carane bedakno gajah cilik karo gajah gede? Carane bedakno gajah cilik karo gajah gede? Piye, Pak? Diayak. Diayak. Diayak engko sing cilik ceblok mengisor, sing gede rak tetep ning dhuwur. Lah kok iso? Lho iso wong diayak kok sek sing cilik medun mengisor, sing gede pancet ning dhuwur. Asamu ngayak beras lho piye kok? Lho lah iya iku carane misahno. Toko-toko apa sing paling gede? Toko mobil, Alah kurang gede. toko bangunan, Ora iso. toko Alah lagi omongi kleru. Tuh. Alah mangap tok lho cangkemmu wis ketok nek salah. ana mangap to salah. Lah kowe toko apa sing paling gede? Toko sing dodol ayakan gajah. Walah. Kowe iku ora gawedi tokone lho. Gajah wis gedhe kok diayak. Ya. Berarti toko sing paling gede. Toko sing dodol ayakan gajah. Lah wong apa sing paling goblok? Wong apa sing paling? Ya Goblok. kowe ku ah. Ora iso. Lho kok ora iso? Isih ana sing goblok neh. Grandong. Isih ana sing goblok neh. Sapa ya? Oh. Wong sing apa? Wong beto. Wong edan. Wong gedeng. Alah kok. Ayo roh Wong apa sing paling goblok? wong sing paling goblok Ya. wong sing percaya dodol to apa ayakan gajah. Kok goblok iki piye? Lah iya wong sing paling goblok iki wong sing percaya ana toko dodol ayakan gajah. Iku wong sing paling goblok. Oh. Lah nek ana wong tokone dodol ayakan gajah iku Lah kowe ya kok ana bedakno apa gajah karo cilik kok iso seneng sing diayak. tanpa upama, bungah Iya. tanpa pepindhan, dinane apa le? Dinane iki Jumat Pon. Jumat Pon. Jumat Legi. Jumat Legi Aku iki. kok yo anut karo lambe mae. Jumat Legi nggih Bu nggih. Jumat ki rajane dina. Mungguhe wong Islam iki Jumat iki apik-apike dina. Lah kok iso? Mula dipilih kanggo sing cikal bekal desa kene
muga-muga ya warga Ndang Sari iki saapik-apike umat ana ing donya. Jumat itu. Jumat. Termasuk hari Raja dari hari. Oh iya. Dadi rajane dina iku Jumat. Muga-muga ing sasi Selok iki dinane Jumat Legi kanthi nganake berokoan pakurmatan sing sikal bakal ing desa Ndang Sari kene warga kene bareng rahayu slamet wilujeng kalis ing rubeda cindake saka karaharjan kabejan kamulyan. Amin. Dadi desa sing kucara Hanjaying Bawana. Amin. Paribasane subur kang sarwa tinandur, murah sing sarwa tinuku. Wih. Waduh iki abape kok adohan kok ya mambu. Abah pemilu. Berarti nek iki ora kebo marcuet. Lah apa? Gudel marcuet. Lah kok iso? Lah kowe ora nganggo apa-apa cilik kok lah mangga gede dadi kebo marcuet. Budhe kae pakanane akeh gak kandhani. Gudel. Kae lho sing gedhe pakanane akeh. Oh, kebo sing bakat kok iso. Lah aku mbok darani gudel ya ana pantese. Dadi gudel marcuet. Gudel marcuet ana pantese wong aku iki mang do re mi fa sol la si do. Lha apa iku? Kamene urung keduman mindo. Assalamualaikum koncone do mangkat jam 12. Apa? Kowe gandul nganti Lho jam lho 12. lho, lah ketoprak iki teko kene jam pira? Kowe lho sik dhisik aku. Lho. Wayam lho, aku emang wis manggol kok lagi. Lanturan gingi bengi ning ndi? Ning gone Kebuan. Lah aku wae mulih kok kebuan terus diablas ning Ndang Sari kok. Lho ora muleh. Tak balik omah sih. Ora usah ngenyapur balik ning Ndang Sari apa ning omah barang iki. Lho terus rene iku terus lha apa? Lah aku rene mang perkara kecara keduman mangar menggok. Nek mau menggok Warung. Ora. Lah terus gone ndi? Ning pondok Darul Nikmat 1 2 3. Lho. Pondok Darul Nikmat 1 2 Ana pondok 3. Darul Nikmat iku ndak? Nek ngentara bayaran 3 dina iki lho aku. 3 dina belandangan tak entekno. Oh, mamu. Wong iku aja peh mumpung ana. Aku sewedi ya seneng tanggapane kene wae. Berarti sedih seneng. Seneng aku tanggapane kene iso silaturahmi karo masyarakat Ndang Sari. Ya. Napa meneh kas desa. Sedekku mekur dinane tok. Gini ya, Dik. Ada 3 ngipisan ndak kapok piye. Jarene gilir kacang ngono kae. Gilir kacang apa? Lah bab wayang toprak, bab toprak wayang Ora terus. perkara ketoprak wayang enggak. Lah terus? Oh dagelku nyemoni. Dagelku sing tau winginane nyemoni. Lho mau semoni piye? Lah kowe kira nek kowe nyemoni. Ada ra nyemoni kenapa? Jaman kae aku ngadeg ketoprak adol omah iki ngono kae. Terus sing sendi omah iki ra trimo terus iku gak seneng ketoprakan nganggep wayang ae ngono. Kulane angele dagelan yo ngene iki lho. Lah kenapa? Kadang awak dhewe iki ora sengaja menjatuhkan, sing nampa dikira menjatuhkan. Apa? Kadang-kadang ku sing salah tompo iku lho. Tampa kok tumpu ndak ana. Ayo tampa dodol tompo. Ah bener lah kowe tau muni tampa tumpu kliru daklan Pak Anem iku kupinge kopok apa padake. Ndek kok? Apa? Aku pirang-pirang tahun iki ora ngerti. Aku iku ndagel karo Pak Anem iku saurung ana wong ndagel iku aku ndagel karo Pak Anem. Iya. Nganti jelek makane ndekne kulino awor sound system, kulino awor gamelan dadine kupinge budak. Lho masa iya? Ora percaya tak cek ora percaya. Kaya jenenge aku. Masih aku tulah kuping isih cengan le. Kira percaya nak Pak Anem budak? Madhep rono, Pak. Oke. Tak cek ya. Tes halo. Halo. Halo Pak, jenengan sapa? Kemet, Dik. Omam ndi? Empelan. Wis duwe bojo? Wis. Wis duwe anak? Wis, Dik. Mama. Apa? Lho kopok Kopok. Oleh takok iki sing genah. Pak. Piye, Dik, kepancen? Jenengan sapa? Kemet, Dik. Omam ndi? Tempelan. Wis duwe anak? Wis. Anak pira? 5. Mama. Apa? Oh jebul kok. Lah bener to? Oh, kupinge kuwopok ndek niku. Padha ae lho. Lho nak kene ya jelas ora dagelan nom-noman Kowe kok. percaya penak budek ora? Pancen. Lho jajal tesen. Lho kowe jajal sing ngetes. Ora budek. Lho nak aku ya jelas ora budek lho kene dagelan nom kok padake. Aku Jajal tak tesi, Pak. Tak bela Pak nek iki. angger ape tanggapan kupingku tak obong sik larane. Mengantisipasi perkopokan ya iki. Kupingmu mau obong. Larane ning jero dadine aku antisipasi dagelan budak. Nak Pak Anem anggo budal pokoke. Ya jajal nek kowe ngetesen kaya Pak aku mau. Iya
iya. Tak tes yo Pak ya. Ceng-ceng. Dalem Jenengem sapa lho kok takok. jenenganku wis roh ngono kok tak. Yo aku Kok raro wis roh. Omahmu ndi Mas Ceng? Omahku mbetet Wis duwe bojo, wis Pur? duwe siji. Duwe anak? Anakku loro. Omahe ndi? Omahe mbetet. Anakku Anakku nomor 1 umur 4 tahun. Eh. Anakku nomor loro 2 tahun kesundulan deknane. Lah sing anak pertama susune SGM, sing anak kedua iki ribut jaluke laktogen, BB lak jakule opo ae mesti mencret gak enak ra doyan. Alah. Ya kok anakku loro. Sementing kan kupingku cengan, masalah cengan padahal. Cengan tapi kuping sisean nggo apa? Gue kupingku ada sisian kon ndi, Mas? Lah kupinge milo sisean paling. Kupingku iki lho ora ono sisian, Lho Mas. sisean ah. Ora. Lho jajal tak tes. Jajalan sapi, Kebo. kebo. Lho, sisean. Sing kiwa sapi sing kene kebo. Berarti lah sisean. Panem ya ya. Panem ya ya. Kupinge panem ya sisian. Kiwa sapi kok. Delok ora percaya. Sapi. Bogis. Malah blangsuk tekan ndi to, ora trimo sisian. Sapi dadine bogis, apa meneh kene kebo dadine lemper tak kandhani. Rumangsana alhamdulillah muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Penting iku, Dek. Pokoke bolak-balik awak dhewe menika ngrasakno nenge masyarakat Sendang Mulya Ndang Sari. Ben taun ibarate dipun timbali kanggo nyenengne tangga-tangga, kanggo nyenenge warga masyarakat Ndang Sari. Mas wong kene iki nek trimo tanggap ketoprak ora mbayaukin. Lho, Ora mbayaukin. Bayauk ini apa? Wis pokoke kecil ngono lho. Nih, Panengan sepojok sawah ngono wis kena nggo nangkep ketoprak. niki tarian apa handle ki ambak napa tarian apa pripun? Tak tarik. Mboten tarian, alhamdulillah ora. Alhamdulillah. Wong kene lho ibarate jos sedekah bumi dadi acarana saben taun nanggap ketoprak sakmene gedene, nanggap wayang sakmono gedene winginane ora tanpa tarian. Ora hebat wong kene, ora kaya kowe. Napa? Tempelan iki jenenge nanggap ketoprak ora ngenteni beras jatah ora ngarani nanggap ketoprak. Dora seneng nanggap ning seneng delok. Senengane dalok. Nggonku. Nek Padahal nek ana ketoprak nek delok ngloloni. ngaloni apa? Ngarep dhewe. Pokoke ning kene iki ora masalah rego, wis pokoke tilosno. Wis pokoke los warga kene alhamdulillah Pak Lurah ya. Pancen tresno budaya. Seneng wargane. Iki ana Pak D, Pak Andi barang rawuh. Wah, iki lagune apa Pak? Mas Isan aku pendang ape mampir weteng kulesu soalé kok. Niki derengan saljata. Kancane dundunduman aku turut liwati ndak mendarat iki gak ero piye. Pak Andi ngersake napa tayuban apa? Hah? Ninggal katresnan? Ninggal katresnan. Anggo arjene ri. Bingung urung ketemu ngono kae Apa? Kok bingung urung ketemu to? Bingung berarti urung ketemu. Dadi mulek. Ndi nggone sakmono. Lah aku iki malah ninggal katresnan. Lah iki mang lagu lile pas aku apa mau aja sujono apa. Mau lilo awake. Kulino pelek dadine slendro melepek dhewe. Ayo sa minangkani pamundhut saking bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami pinarak lelenggan. Sumangga pun damelaken ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Minangkani pamundhut saking Pak Deandi menika. Urung. Jogete Pak Anem saking semangate. Jogete pake kaya sasise penjat. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi
kapan anggonmu bali iso kumpul kaya doe muni Ojo lali paweleku udamono nimas janji-janjimu sok kapan anggonku nunggu tak enteni nganti saelengmu doi akut ngono mbok kabeh apa mental dagelan uji karo iku tak aku pendelek ayo nalika sliramu murah krasa aku kudu sambat karo sapa tasubun rita lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali kumpul kaya doe budi cakra kembang yo kene RD gagene yo sapa karo iki iso tenan ta ora kok syuting bareng ojo lali paweleku udamono nimas janji-janjimu sok kapan anggonmu nunggu tak enteni nganti saelengmu janjis kowe wadake lho. Wis saya on ndoyik marang. Aku pengen ndakil asline suwi aku. Marang ndoyik dene Wegawa. Ndoyik niku sapa le Pak Anem sih. Nambah kemet menawa ya ra ngene. Mbah Alam iku lho, Koramil Jepon. Wih, Sapa kae? wih. Ngombe teh botol kok mendem iki. Wong mendem ora usah rungokno. Ora jero apa teh botol kok Aja mendem. padake. Ya parisu jarine dagelan kae. Heeh. Ya lakon, ya guyon, Heeh. ya lagon. Dadi telu-telune ngatunggal kudu kecakup kecandak kabeh.
Dadi jroning suka kudu eling lan waspada. Eling lan waspada. Ngrungono. Eling do duwe bojo, waspada aja nganti konang. Nah iki bosok marah-marahi. Dene. Iyalah ya. Dekno ki ajar Mangger. Lah niki napa? Mangger ki ana tamu kok. Iki lho iki apa lah. Alah, wong wis gedhe dhewe ya, Pak ya. Nyapoti mong barang lho. Wah. Canom saniki mbok mong angel. Angel, kuncine siji anggere mbok cekeli HP, mbok kei depo 150 apa 100, wis. Umbaran iku ora bisa nyekel HP. Tuh, Jalane sik cilik. iki wis tak top upno iki mau entek. Kok nyekel HP? Lho anu, kira-kira nek umbaran nyekel HP niku dereng saged Urung wayahe. sembarang. Ya ora oleh to. Kersane pinter kok. Pinter piye? Ayo to manut kowe malah ora karo kuat. Mungkin nek micet kersane pinter. Apa? Dicek. Picet. Micet kok ngono kae lho. Cek ki opo? Sumpah cek jumlek aku nang tak duwe aplikasi iku. Sing model piye, Cak? Gawe yo. Sing model piye? Lah iki semayang karo kae. Kok semayan. Depane karo anake. Aku cek jumlek iku micet urung roh rupane sing piye. Ora. Aku paling tau jajal sing teko ora prawane banci ngono. Jinggawati. Hapus. Kula bapak. Lek-lekmu sembrono karo anakmu. Lho, dipasrahi momong anakmu bae kok ora di. Iki anake sapa? Ana wong mergawe kok ribet. Lambaran iku. Enggak. Kae ku ambiaran nek. Niki mboten ateges kula nglirwake. Kewajiban kula dados juru buruh wonten mriki. Ora usah dijuru. Ning ngeten lho, nggih panci nek manut BMKG. Kok wak iki kula tekan El Nino karo El Nino apa Nggih. Ajare kono. Ajare BMKG. Gak usah manut yo. Aku nilane ape mindo ora sida perkara El Nino. Sing penting Dalem Umbaran goleki. Dik, dik, berat. Ndi? Bocah doang. Iso. Bocah bareng ngluyur ae. Ngerti jaman saiki apa ora? Nek nanti salah gaul dadi bocah ra karu-karu. kowe sing Joko Umbaran apa Joko Pujan? Ah, keliru. Iki bener iki. Iki Ora ono. Takoni tenang ora pujan kok kowe Umbaran apa Pujan? Aku umbaran. Ah, iki bener berarti. Bener. Oh, alah ngomongane dhewe ora ngerti. Lah, Hujan ora ngono. kok ndek ya. Cek diangen-angen lho mbok tokno. Oh, iki jadi Pujan gini. Gini. Oleh umbaran. Ngesuwe. Lu. Simbah kuwi yen ora ketemu kawanku. Jalanan putune simbah kuwi siji. Adat lupiyane kuwi dolanan ana omah. Simbok ngerti lek ngerti ning kowe kok ucul dhewe. Mbah, sak tenane aku kepengin duwe hadiah, Mbah. Kanca-kancaku lek saben dolan karo adine. Aku gak kepengin kok kanca-kancane, Mbah. Duwe hadi. Ayen to kowe kepengin duwe hadiah tekok ibumu. Mbok, Piye le Umbaran? aku gawekno hadiah, Mbok. Le, nek kowe njaluk adi tak kira ora bakal bisa kelakon. Gampang. Mergo si boy iki nek yo ibarate wong bal-balan kae ora ana musuhe. Gampang kepen njaluk adi, Bang ayo. Lo. Jebule
pengen njaluk adik kok. Adake. Sik, sajake kok plete apa sanggup kowe? Heh? Wis Lho sanggup. kiki mau ngadepi modele kaya aku sapa ya sanggup. Engko takoki jamu. Jamu apa? Tuku Bima campur obat mercon. Bayuh nek bledos. Dadine mak tus dor. Aku ketemu pisanan rokokku jarum super saiki wis kon kretek kok arep macem-macem. Nek karep nganggo jamu anane ya padha aku ya tak tuku jamu. Jamune jenengan apa? Sari beger. Umume sari rapet, gen ketok rapet. Nah, Lah kok sari begar? ben ra krasa. Mas ora tau kanggo nek aku nganggo jamu sari beger kan iso beger. Bojoku sesuk krapeten tak tukono sari mekekeh ae lho. Sembrono. Rapeten. Mbok, Iya le. Joko umbaran njaluk adi ya, Mbok. Ya jaluknya aja jaluk adi tolek kan jaluk kentolan timbok tumbaske. Mbas. Es campur ya le. Pentol ya. Piye, Mbah? Pentol. Mau, Mbah. Pokoke aku njaluk adi. Pentol ade mbok golek nang kene pentole sapa? Arep tak tuku. Wah, gere-gere tak baca lho kok. Kowe tak kon tuku pentol. Tapi sing mbok golek kantor Nah, kecamatan. aku isi ngomong karo Mbaran. Mbok anggap aku nggawa pentol aku ora nggawa pentol lho. Penceng ora sopan ora totok nang ajilas. Kek wis ngerti nek bayumu ki wis pirang-pirang tahun ora tau kambu. Lah terus Lah barang kok duduhe ngono kok ya mak sendut-sendut no. kok tak foto tak kirimno WA. Sembrono mak. Gaya Ya, aja jaluk adi ya le. aku pokoke njaluk adi, Mbok. Manuk-manuk jaluk manuk-manuk Mbok. ae ya le. Njaluk adi. Bapak. Ya ngene lho, Mbak. Ana tetembungan anak polah bapak kepradak, ibu polah anake tambah gemrayah. Iku nggonku jane. Ayo Kowe iki lho telancani. Aku malah disi kok aku ngomong apa? ora keduman iki kok Bapak. Bener kon doyi kok tenang. Iya wasi. Kula Bapak Inji. Kok kaya apa ae iki putuku anakmu. Nggih. Aku ora bakal mentolo tole. Sing dadi penjalukku ndak laksanani. Sawetara nanti ana papan kene. Ana ngguri apa? Bapak iki Malah iki kancane. Piye, Le? Aku tak jauh ya, aku malah ngguri iki apa? Bapak iki ora sakti Bapak. Jenengan kira-kirane wis ora seneng kalih kula kalih Sodik ngomong. Kene Lah ngene iki kula ibarate golek guna kaya kanggo ngrumati iki wae wis pegel nalarku. lho kowe anggota tetap kok piye? Iku anggota. Aku anggota tetap Rasulullah. Anggota kantong kowe iki. Iki lah kok ana mbok gawano kok panti asuhan ndi? Wong ponakam iki njaluk aku. Sak temene ndak sembadane. Ya iki wujude adine umbaran. Iki Ya, kok iso? Kok saged telepon kados pundi Bapak? Rampun kadung ngomong lho, Pak. golek ning mburi aku ujo. Ari-arine umbaran. Ndak ujo kawujudan nganti gemadine bocah iki. Singgawati lan kabeh seksenono. Inji Bapak. Bocah iki ndak jumboke kelawan nggon ujo. Ari-arine umbaran ndak wenehi tenger Joko Pujan. Joko Pujan Bapak. Ora prayogi nek namung jenenge Joko Pujan. Apa kok. meneh? Katelao tambah ana sing pantes. Apa? Perkara ning kene panggonane awur aku karo mengkenek-mengkenek. Piye? Katelao Joko Ropista. Kok Ropista? Iki sapa ya, Mbak? Penceng ngene kok. Biasa muntir. Ya iki orane jarane penceng kok karo ndase pinter iku. Iki ya palekku Lek Om, Pak. Om Penceng. Om. Nah iki Om Katembat. Mau ketelot saiki katen bat. Apik Katembat kudu-kudu. Om Penceng. Dalem. Iku sapa, Om? Iki ya kakangmu. Iku kakangmu le. Joko Umbaran jenenge. Masmu, Bu. Iso. Aku masmu Joko umbaran.
Ora lek ngono cicil. Senajan jen kamu. Iya dong. Kepiye, Le? Mbok, Iya. sakwise aku wis duwe adi, adiku tak jek dolan lho, Mbok. Arep padha dolan. Yo. Ya wis, nek karep padha dolanan mligi. Sekarang ya. Yo, Mbok, aku tak dolan Mbok. Mbok Pamengger, Tole umbaran. aku keprungu saka njaba nek ning Mojopahit ana sayembara, Mbok. Yen to kowe keprungu pas tole. Temekane simbah nganti goleki kelawan kowe. Sak temene ya mung aku menggalihke. Lan bakal ngandhake yen to ning Mojopahit ana swayembara. Cilik nggarat kebo macuet. Gede bisa mateni kebo macuet. Tole. Jumbuh kelawan labuh labete. Kowe bakal nampa ganjaran sak murwate. Ning aku kandha simbah, mengko nek adi pujan kok kene, aja kandha nek aku tumuju ning Mojopahit, Mbak. Kowe gelem. Aku gelem, Mbak. Enggal Kakang umbaran nakal lho, Mbak. nakale piye le? Aku ditinggal lho, Mbak. Ayo kaya ngono kuwi kok tak senenane. Kakangmu umbaran gak senenane. Wong adine sing bagus kok dadak dheweke ora ngerti kelawan adine kok malah nakal. Ngene, Mbak. Kakang umbaran saiki ning ndi, Mbak? Dole pujan ora ndak tutup. Sak tenane kakangmu umbaran. Ndak kongkonane kraton Mojopahit mupu sayembarane Ratu Mojopahit. Cilik ngendarat gede mateni kebo marcuet. Iku bakal nampa ganjaran sak murwate le. Ning Mojopahit, Mbak. Kang aku enteni. Loh, Si Adi Pujan, wis tak kandhani ning omah karo Simbok lan Simbah. Lah kok malah nyusul? Lah kowe nakal lho, Kang. Lah kok iso nakal? Janjine awak dhewe dolanan wong loro. Ning ndi ae wong loro aku kok mbok tinggal. Lah karepmu apa piye, Di? Aku ya melok kakang umbaran, Melok ning endi? Mang jare Simbah sampean apa ning Mojopahit aduh kono. Berarti Simbah wis kandha karo kowe. Wis kandha karo Yo, Pujan. ora selaki. Aku bal tumuju ning Mojopahit, mupu sayembaranipun wonten ing Mojopahit. Sing tak jaluk, kowe bali ae Simbah karo Simbok kancan ana ning omah. Aku tak tumuju ning Mojopahit. Pujan melok ya, Kang. Oh, kowe jeh bocah,
urung wayahe. Balik. Ini lho, Kang. Nek mupu sayembara wong loro kan luwih gampang ngono lho. Si Haji Pujan. Tak elingno sisan meneh. Kowe balik ngancani Simbah karo Simbok ning omah. Pujan mau balik, Kang. Lho apa ora? Pujan mau balik. Tak elingke sepisan ora mendho ning malah saya jodro. Kowe gelem balik apa ora? Gelem balik apa ora? Si Haji Pujan. Lah kok irungmu ilang separuh. Lah kok kepiye, Ges? Aku diajal ilang kok diteblak-teblak lho. Nganti irungmu ilang Nah, kuwi. ilangmu ilang. Masa ilang, Mbak? Ilang separuh. Kumbaran. Aku iki, Mbak. Kok adimu nganti mbek piloro sing kaya mangkene nganti cacat. Dorong barang. Besok satumu ngluwi adimu, Ger. Rupamu wis ala. Irungmu gruwung. Suaramu dindeng. Dole Pujan. Iya, Mbak. Kowe ora usah ndadak nganggo jeneng Joko Pujan. Kowe tak ganti jenengmu Joko Pangseng. Lah, Pak, Mbak. Ayo ora usah